Saweko risapate Hanata prajurit baris nyawiciku malang kalong ing tekad pindha alun samudra katiuping marutawar lawan kuntur ketur wasaweko ya pemuda Surah
Waduh. Waduh. Wes. Luacaring ratir enggak jangganiro yen enggak jangganiro dening sang tresna jumena lole Blekodhok manyor-manyor Dek Pati. Nggih, kula ndawuh Kakang. Pripun? Kula pun sami budal. Pun sami budal lumarep wonten wana Krendayana. Nggih, sampun. Ampun kuwatir, Kurawa sedaya sampun budal. Oh, nggih, syukur yen ngaten, syukur. Margi, niki pancen mundi dawuh anak Prabu Duryudana supaya ngawat-awati putu kula Lesmana Mandra Kumara anggenipun badhe tapa wonten wana Krendayana nggayuh wahyuning ratu. Nggih. Ning wong tapa niku wong laku prihatin niku kok dadak diawat-awati.
Niku jenenge ora laku prihatin lho, Kang. Pun ta? Jenengan mboten sangeyel. Manut mawon, manut. Lasmana nika bocah sing manja. Sing cajeke ora tau prihatin, mula kudu diawat-awati. Yen ana bebaya apa-apa Kurawa supaya padha sabiyantu. Pun, monggo. Awake dhewe kudu melu ngawat-awati Dik Patih. Oh nggih, pun kula tak manut mawon. Monggo diawat-awati Kakang Durna. Nggih, nggih. Gumulung mangrempak Kurata kurareka giri Nananggono gawe gelar Wah ladalah lagi wae mlebu ning alas Kendayana mentang kaya Gandewa ngadeg kaya Andha Sejagi dasar kewara nyoto Kartomarmu. Wah keparat jangkar nungkak kromo kowe babamu. Kowe nganti wadya bolos gelar sepapan ora urung mesti bakal mung bebutek banyu bening. Wah gedhe sujanamu Istiati. Ayo minggiro aja ngalang-alangi. Ngerti ya kowe? Aku lan Kurawa bakal ngawat-awati anak Lesmana Mandra Kumara nggone tapa ning alas Kendayana kene. Bali ora gelem bali tak babati wadya balamu. Ngerti aku ning kene uga ngawat-awati angger sombong nggone topo. Wah, nunggal karep. Mula kowe wae sing sumingkir ngalau. Gelem sumingkiran wis entek budine Istiaki. Babu bawar ngopo. Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singolena Prapting Lalis Kartomarmu.
Hus. Oh. Wah. Bisa mantep kowe. Oh. Sian. Oh. Sendok kandhani kok. Wah, oh godo.
kepiye to kae iki? Muncul. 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 Jane kepiye? Kamu celong mloto, celong mloto. Bayan padha-padha. Iya. Muncul. Muncul. Ngaji kene. Waduh. Ngaji gol. Ngapa, Dur? Untuk apa ya? Cucu, man. Cucu. Melek, man. Melek. Anenti. Mika. Kowe mau sing tengen apa sing kiwa? Boyan ngaco seman ora tak rasake. Mengawin maton. Aku ya gelem. Gak kaya ngerti aku. Kaya tahu tepung aku. Kaya tahu ngerti. Nah. Piye, Mas? Wah. Opo? Omong sing cetha. Oleh ya, Mbak ya. Celeng. Lapoin. Cek Pate, pripun? Golek napa jenengan? Ayo, pisan-pisan to, Kang. Mbok ampun, Dik. Nyenenganku kaya cah cilik. Nek wiro kaya ngono sapa sing ra gelem dadi cah cilik? Pun, sampun jenengan niku sampun. Pun to. Lajeng niki pripun? Kurawa kalah kabeh lho niki. Pun Dik Patih, sampun. Tak kira kok ora ana gunane ngladeni Setyaki iki. Ibarate ngene ibarate. Mung rebutan kemiri kodhong. Pun. Mang dawuh kalih Kurawa kon kok penjalin nyimpang dalan. Oh nggih, Kurawa. Setyaki ora perlu diayoni, prayogane disingkiri wae nyimpang dalan wae.
lan redeng Mahasing Asamun ngisep sepining Sukana nenggih putra nata ing Astina satriya ing Saruja binangun kekasih Raden Lesmana Mandra Kumara ya Raden Saroja Kusuma kapilaur milar saking praja Manjimana Krendayana amangun tapa Song Semedi sedakep salungu juga eling-eling nadyan Raden Lesmana putra Nalendra nanging datan ati lampah prihatin mila denya mangun tapa kaya datan manteng pangestine rana semu ajrih dhateng kawontenaning kono sekedap-sekedap pun jaluswa sekedap-sekedap ngombe wedang putih sarwi dahar nyamikan parandening mangke saged nuwuhaken pangaribawa ingkang wonten ing kayangan Dandang Mangure dados kala praptaning Sang Pandya dari Durga dawaning panggoda pangrencana anggugah denya tapa dadi gegragapan Sang Raden Lesmana wau. Mangu-mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kanin yen tan tulus mengko diahu utama gawe geger ing kayanganku Dandang Mangure jebul ana titah ingkang tupa ning wana Krendayana kene ora pangling ki wayah ulun Lesmana Mandra Kumara woi iki nang ngalas kok eneng cewek ana wong wadon nek rupane kaya buta nek awake kok wow. Kowe sapa? Batu-batu, wong kaya ngene malah dipadhake apa wae. Lesmana, nadyan kaya ngene ulun iki widodari. Ulun Betari Durga. Oh alah, Pandya Betari Durga to. Nggih maaf boten ngertos, Je. Yen ngaten bekti kula kunjuk Eyang Betari. Ya tak tampa. Tak tampa Lesmana. Banjur ana wigati apa dene jeneng kita tapa ning alas iki? Lesmana, Ger. Eyang Betari. Gandeng kula niki anak ratu kula sesuk bakal dijunjung gumanti ratu ing Astina. Nanging kula kedah tapa riyen kula kedah kadunungan wahyuning ratu. Mula nek sampean pancen dewa sing ampuh kula mang tulungi Eyang. Lae ya Lesmana. Sejatine ulun wis presa apa kang mbok gaya kuwi aja sumelang. Ulun bakal minangkani gayake wahyuning keprabon. Ning iki ana syarat Nger. Apa sekirane kowe sagul Lesmana? Wonten srananipun menika menapa Eyang Betari?
Seranane ya kuwi raning besok bakal tumati perang gedhe Baratayuda Jaya Pinangun. Tak gayongke wahyune keprabon nanging besok yen wis dumadi perang Lesmana kudu dadi mangsane para wadya baju barat. Biasaga apa ora? Eyang perang Bratayuda niku tasih dangu. Tur niku ya durung karuan dadi nggih pun. Waton kula esuk kedunungan wahyu keprabon. Kula sago yen benjang kula dados mangsane baju barat. Lai Lesmana. Sumahmu disekseni jagat saisine. Yen pancen mengkono tunggunen sawetara tak munggah ning Kahyangan Suralaya tak gayoke wayuning keprabon. Nggih matur sembah nuwun Eyang asik banget iki oleh wahyu aku bakal oleh wahyu. Batu-batu jaya. Pamoring sukma sinukmaya winaya sepi sinimpen tolonging kalbu lae nganti gawe kaget atiku jroning ulun ngambah antariksa sedya saning Kahyangan Suralaya. Lah kok dadi aku kepethuk cahya biru maya-maya mongko cahyane sumunar tejane manter. Nanging eloke kok ora mblerengi, iki wujude apa? Lan yen pancen kowe kita bisa tata jalma, mara gage, kita aleo. Sewu-sewu. Kalepatan kula diagung pangaksaminipun Ulun Pandya Betari Durga. Lho, kita wis ngerti marang ulun. Nggih. Kula sampun uninga dhateng paduka, pukulun sembah pangabekti kula kunjuk. Batu-bat ya. Tak tampa ndadekke bombong ing tias ulun banjur prasaja wae kita kuwi sapa? Nggih, waleh-waleh menapa kula menika utusanipun pukulun Sanghyang Jagat Kirinata. Dene kula menika sejatosipun pangejawantahipun Wahyu Cakraningrat kulun. Kita Wahyu Cakraningrat? Nggih. Yen ngono apa bener? Kowe kuwi wahyuning Kanalendra utawa Wahyu Ratu? Kasinggihan mekaten. Malah kalenggahan menika sampun titi wancinipun kula kedah mandhaping Marcapada. Badhe ngupadi panitisan kula. Tobat ayo iki sing tak goleki.
lan Yudha katujuh inu. Cakraningrat nganti tak rewangi aku bakal suwaning kayangan. Setya aku mung bakal nyuwun wahyu Cakraningrat tak suwun supaya gelem ngemongi marang putu Kulesmana. Mula rening nyatane saiki malah ketemu ana kene, kowe manuta. Tak suwun supaya gelem ngemongi marang putu Kulesmana. Pukulun. Nyuwun pangapunten, paduka menika dewa, mestinipun sampun puna dhateng pernatan. Bilih wahyu tumedhak ing Marcapada menika mboten dipun boyong kalian sinten-sinten. Nanging kula kaparingan purba asisa utawi kamardikan amilih dhateng swarga kula. Momong dhateng jagat tipun titah Marcapada. Monggo menawi sisip lan keseluruh anggen kula ngomongi titah, yakti mboten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe mbabar angkara gung. Nanging menawi cundhuk jumbuh lan gambuh saekti bakal ambabar katentremaning jana luka. Pramila saestu nyuwun pangapunten yen to kula mboten saged minangkani pukulun. Bat-obat lae. Andar-andar angedungkur kowe ya kakehan gunam sing tanpa guna. Cakraningrat, yen kowe ora gelem ngomongi putu Kulesmana apa kelakon tak rudha paripeksa. Yen kersa Pak Duka mekaten monggo yen saged. Wah, tak kelakon tak rudha paripeksa tenan kowe Wahyu. Tobat. Sidam ingkang nedeng sedakep saluku juga mahasing asamun ngisep-sepining supana iki putra Ndwarawati Raden Samba Wisnubrata. Raden, yo yen ulun wis padake nggon kita semedi katon meleng ciptamu muga ngangesti marang apa ingkang kita gayuh. Kang mengkono kaya prayoga banget lamun ulun nedya nodi marang jeneng kita. Ulun nedya njajal ngomongi marang jagat kita, nanging lamun kita wis kadunungan marang ulun banjur watak kita malah anggunggung diri umuk sesongaran ngegongake dupeh dadi putra Nalendra Binathara seneng ndak gunaning liyan kang sarta ngendelake marang kabeh kabisan kita. Ulun bakal uwal saka jagat kita, kang mengkono bakal ulun todi. Kula nedya mapan ing jagat kita nanging eling-elingan kabeh pitungkasipun ulun ya Ger Samba.
dalah. Ora tuna nggonku ninggal kasatriyan Perang Garuda. Nglakoni topo ana kene lah kok jebul lamat-lamat krungu swara kang dumeling ana ing Karna. Bareng aku yen to iki mau wujuding Wahyu Cakraningrat nanging wis manjing ana anggaku temah jugar nggonku topo. Walah dalah. Yen ngono wis kasembadan sing dadi sedyaku nggonku kepengin kadunungan wahyuning ratu. Nah, iki bakal pinardawa. Bakal pinardawa kamulyane Samba. Tedhak turasku besok uga bakal dadi ratu ana ing Nuswa Jawa. Bakal saya moncer. Bakal hanjaing bawana uripe Samba. Dasare aku iki wis kadunungan wahyuning ratu, mesti wae aku uga kasinungan kadigdayan linuwih. Dasare aku ki ya bagus. Sapa wae mulat karo Samba mesti bakal padha lirip. Wah, lah iki mengko yen aku bali ana Ndwarawati, mesti bakal padha disubya-subya. Samba wis kedunungan wahyu. Wah, dalah. Bakal kajen. Lan aku bakal kondang Kajana Priya. Wah. Samba, ulun lagi wae manggon ana ing jagatmu, nanging Samba wis umuk sesongaran. Pertanda Samba ora kuat kadungan Wahyu Cakraningrat. Ulun uwal saka jagatmu ngger Samba. Sang Wahyu. Wah, mati tenan aku. Sang Wahyu. Paduka badhe tindak pundi? Paduka kedang ngomong kalian Samba Sang Wahyu.